Apa dia seluruh lu durung tahu yang enggak? Sebelah kanan itu Balai Desa Kemiri. Kita kan biasanya lewat sini. Kalau ke kanan arah Pare, kita belok kiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dan salam sejahtera untuk kita semua. Halo kawan-kawan, jumpa lagi dengan Mbah Din Official, channelnya Nafas Tua, yang berisi hiburan dan informasi tentang perjalanan dan tempat wisata atau destinasi. Gimana kabarnya kawan-kawan semua? Semoga dalam keadaan sehat, dimurahkan rezekinya, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Maha Esa. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Kali ini kita akan melakukan perjalanan start dari perempatan Pasar Mbadas, Kabupaten Kediri, menuju Desa Sukosari, Kecamatan Kasembon, Kabupaten Malang, melewati jalan pedesaan antara lain Desa Karangtengah, Desa Kemiri, dan Desa Gedangan. Gimana keseruannya, baik kondisi jalan maupun kondisi lalu lintasnya? Ayo tonton video ini sampai selesai. Bismillahirrahmanirrahim. Yo yo yo. Waya sore aku mlaku karo kancane neng alun-alun malam minggu pancen rame, muda-mudi kekocekan bebarengan, sing do pacaran lungguh sandingan cie mesrae. Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren, Taman Sekartaji lan Guwa Selo Mangleng, Taman Brantas ana ning pinggir Bengawan, Taman Hutan Jayabaya kaya dene pikiran. Taman Sumber Pandai, wisata sumber Cakarsi, Taman Balarang, Taman Krasek lan Surya Taman, Taman Bahagia, Taman Wisata Suwargo, kabeh kuwi ning pesantren panggonane. Museum Erlangga, kebun bunga mata
Ini kok gak bareng ya enggak? Tari enggak dhewe kan bareng ya enggak? Serentak nih, ini kan harus tuwek. Juga serentak tanggul. Lan gunung mas kumambang Di kolam ya. kabeh kuwi Di pemancingan lho di kolam. ana ning Mojoroto. Hah? Iya. Ulo ini. Taman Pagora Sumber Cibut Taman Tirtoyoso Taman Gronggo Taman Bejo Taman Harmoni Memorial Park Jembatan Brawijaya Jalan Roho wis kilune jroning ati stasiune ning Baluwen terminale tamanan kuwi jenenge Setono Pethek pasar tradisional Dusun Rampok. Stadion Rampok ya? Brawijaya kandange macan putih ojo lali kuliner lan oleh-oleh pecel punten benjing mriki malih tahu kuning gedhog pisang cek nyamplenge kabeh kuwi ana ning kutha gedhe Kentaan solar nih. ora ketinggalan karo seni tradisine jaran kepang kethek okang wis kondang kaloka ayo dulur sing penasaran Dusun Purworejo. ceritaku iki dan buktekno dijamin ora bakal rugi. Oh iya kawan, supaya channel ini bisa berkembang dan saya lebih giat lagi untuk membuat video. Kalau kalian suka dengan video ini, tolong like, share, subscribe. Terima kasih. Ini baru dijajar kayak ini. Waya sore aku mlaku karo kancane ning alun-alun malam minggu pancen rame muda-mudi kekocekan bebarengan sing do pacaran lungguh sandingan cilik mesrae kutha Kediri wiwit biyen pancen keren Taman Sekartaji Kayaknya wakah ya. Selo Mangleng Taman Brantas ana ning pinggir
Bengawan, Taman Hutan Joyoboyo, gaya demi pikiran. Taman Sumber Pandai, wisata sumber Cakarsi. Taman Balerang, Taman Krasek lan Surya Taman, Taman Bahagia, Taman Wisata Suwargo. Kabeh kuwi ning pesantren panggonane. Museum Erlangga, kebun bunga matahari. Krecek. Atas bisa krecek. Wisata view 138, Gunung Kloto lan Gunung Mas Kumambang. Kabeh kuwi ana ning Mojoroto. Ambil gawe. Lumpung Rejo, Karangtengah. Ini kamu mobil kan? Iya, kamu. Taman Kertoyoso, Taman Gronggo, Taman Bejo, Taman Harmoni, Memorial Park, Jembatan Brawijaya, Jalan Roho, wes kilure jroning ati. Karangtengah belok kandangan yang Neng baluwerti panggonane, terminale kandangan. malan kuwi jenenge. Dusunnya Lumpung Rejo, desane Karangtengah, kecamatannya kan. Tradisionale Stadion Brawijaya, kandange macan putih. Ojo lali kuliner lan oleh-oleh, pecel punten benjing mriki malih. Tahu kuning gedhog pisang cek nyamplenge. Kabeh kuwi ana ning kutha Kediri. Ora ketinggalan karo seni tradisine, jaran kepang ketrek okang wis kondang kalogo. Ayo dulur sing penasaran ro critaku iki, dan bukteno dijamin ora bakal rugi. Oh iya, kalau kawan-kawan membutuhkan informasi tentang akses ke pantai-pantai di Kabupaten Malang, Blitar, Tulungagung, dan Trenggalek, kawan-kawan bisa lihat video-video yang lain di channel ini. Dan bagi kawan-kawan yang sudah like dan subscribe,
Saya doakan semoga kawan-kawan dan keluarganya selalu diberi kesehatan yang sempurna, diberi rezeki yang melimpah barokah, dimudahkan segala urusannya, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Maha Esa. Amin, amin ya Rabbal Alamin. SDN Karangtengah 2. Waya sore aku mlaku karo kancane ning alun-alun malam minggu pancen rame muda-mudi kegocekan bebarengan Dusun Blimbing Rejo. Dusun Blimbing Rejo, Desa Karangtengah, Kecamatan Kangkang. Apa yang itu? Taman Sekartaji lan Guwa Selo Mangleng, Taman Brantas ana ning pinggir Bengawan, Taman Hutan Jayabaya kaya dene pikiran. Taman Sumber Pandai, wisata sumber. Apa sih yang dulu belum tahu yang enggak? Taman Balerang, Taman Krasek lan Surya Taman, Taman Bahagia, Taman Wisata Suwargo, Sawah yang luas menghijau, pesantren panggonane, tanamannya padi. Museum Erlangga, Sebelah kanan ini jagung sudah matahari, mulai dipanen. Agro Lembah Tretes, wisata view 138, Gunung Kloto lan Gunung Mas Kumambang, kabeh kuwi Enggak kemiri ya enggak? ana ning Mojoro. Ini aja. Itu ya kan. Sebelah kanan itu Balai Desa Kemiri. Taman Pagora, Sumber Cipu, Taman Kertoyoso, Taman Gronggo, Taman Bejo, Taman Harmoni, Memorial Park, Jembatan Brawijaya, stasiune ning Baluwerti panggonane, terminale Tamanan kuwi jenenge, setono betah Kode yang memantau itu. tradisionale, stadion Kan biasanya lewat sini. kandange macan putih, Sekolah Dasar Negeri Kemiri.
sang cek nyamplenge kabeh kuwi ana ning kutha Kediri ora ketinggalan karo seni tradisine jarang kepang ketek otong wis kondang kaloko ayo dulur sing penasaran ro critaku iki dan konteno dijamin ora Abdul Kahfi. Dusun Bacem, Desa Kemiri. Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren Taman Sekartasi lan Guwa Sela Mangleng Taman Rantas ana ning pinggir Bengawan Taman Hutan Jayabaya kaya demi pikiran Oh iya kawan-kawan, mudah-mudahan video ini bermanfaat, dapat menghibur atau bisa buat referensi kawan-kawan untuk healing atau jalan-jalan bersama orang tersayang atau sekedar escape atau lari dari rutinitas kantor atau pekerjaan lain biar pikiran kembali fresh lagi sehingga kedepannya kawan-kawan lebih semangat lagi menjalani rutinitas dalam pekerjaannya. Wengi iku rembulane isin ngetokne wujude langit mendung uga nutupi cahyane lintang sumilire angin sansaya handutut ati kaya melu nyekseni nalika dhewe ninggalke Ada yang lewat iki to budale. Terus nembus ngono gak. neng plendrang kene aku lan kowe biyen ketemu Teko kono apa teko kene, Ding? Kita ndi ya? ucap janji Teko kono ya? prasetyo Teko kono bener ono. Iki jalan biasane terus sing ati bener SMA pembangunan. kang nyekseni langit uga bumi muga-muga Gusti kang kuwasa paring iti
Saiki wis ana kowe sing kemati, bebasane mangan sapiring wong loro, yen turune saben wengi mung gelap kloso nanging ragae Ini pertigaan, kalau ke kanan arah Pari, marang aku. kita belok kiri arah Kandangan, Kasembon. Aku seneng karo caramu yen nyawang aku. Aku ya seneng karo sikap lincah manjamu, asam kemuyumu kae bungai hatiku. Depan itu perempatan Kandangan, ke kiri tansah wiji arah Jombang, arah Bandung. Neng blendrang kene aku lan kowe biyen ketemu, ngucap janji prasetyo ing lahir terus ing ati. Kang hanya seni langit uga bumi, muga-muga Gusti kang kuwasa paring iti. Saiki wis ana kowe sing kemati, bebasane mangan sapiring wong loro, yen turune saben wengi mung gelap kloso nanging ragae lunture tresnamu marang aku. Endah rembulan sing nyetok wengi iki, isih endah lawatenmu marang aku. Endah lintang kawuryan
ing wengi iki isih endah rasa tresnamu marang aku. Isih perbatasan antara Kabupaten Kediri dengan Kabupaten Malang. marang aku. Kita sudah memasuki bumi Arema. Arema. Oke kawan, kita sudah sampai di Dusun Mangir, Desa Sukosari, Kecamatan Kasebon, Kabupaten Malang. Terima kasih sudah menonton. Mohon maaf atas segala kekurangan. Salam sehat, tetap semangat, dan jangan lupa bahagia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.